Oke, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, ini dapat rezeki, Lur. Ini rezeki. Cabe ndak beli. Ndak beli tapi ini ndak nanam tapi manen, Lur. Ini cabe merah. Ini rezeki. Alhamdulillah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Iki aku nemu lombok, wakeh banget. Lombok ini ki jenenge lombok tampar ini. Ini ki pedese ra umum. Iki pedese wae sejagat, sejagat sejagat pedes. Tapi ya dilalah iki mengko iso nemu lombok kaya ngene. Dadi golek lombok kuwi iki ning kene iki angel jenenge ning lokasi hutan iki dilalah iki kok eneng. Yo rezeki. Nah iki jenenge lombok tampar ning Jawa iki. Nah ini kalau di sini entah cabe apa ya ini. Banyak banget. Guys, banyak.